Mas Urep. Lho. Turu kok ning meja TV apa ning dipan ki kok gedhe men ki? Iki meja TV, Mbak. Oh, meja TV to. Batinku kok dipan enek lacine barang. Meja TV ukurannya 2 meter. Barangnya jos. Iki regane 2.900.000. Sampeyan delok iki. Ini. Lacine kok tlunyur. Wih, gluwi nggih jerone. Litore wis luar dalam. Ya, yo. Ya, Ini nganggo ril kabeh. gak samar macet ya nek no. Tidak, ora seret. Anti seret pokoknya. Mergo nggonku nang omah kae lho seret. Lah, yuk ganti ki ae. Oh, masuk. Lho, drone double sap. Iya. Sampai delok ki pintune. Ketebalan 3 cm. Oh, mending tak golek ya iki lho. Lah iya, jerone ya wis plituran pokoknya jos dijamin ses pokoknya. Sing kene los-losan ya. Jadi tengah kene sampai 2, kanan kiri los-losan. Oh iya. Ngene iki ukurane pira Mas? Lali aku ya. Iki panjangnya 2 meter. Tingginya 90 ya. Tinggi 90, lebarnya 50 cm. Oh iya. Gak kali itu regane kae? Lagane pira bisa baleni neh? 2.900.000. Sik, tapi omahku Pacitan Gunung kono piye Mas kira-kira? Pacitan Gunung manggah tak tere to, gratis ongkir. Oh, beneran nek no. Oh. Sik nek aku arep tuku akeh ngono iso apa ora kira-kira nglayani? Lah mbok tuku sak truk, yo panggah didoli. Oke. Album kos-kosan to? Iya Mas, tapi njaluk ukuran 1,5 meter Oh, apa iso? iso, jauh 1,5 meter ya iso. Oh iya. Kok sampean langsung hubungi nomor WA aku ning bio profil ya. Oh siap. Kok sampean konsultasi sih njaluk ukuran piro, dawane, dhuwure piye, modele piye engko dilayani. Oke. Bayarnya tetep COD lagi. Iya toh, bayarnya wis teko. Oke. Jan iso meling-meling laler aku pleset iki.